Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco piye kabare? Muga-muga do sehat kabeh ya. Iki mau aku ki ketemu bocah ngitung nganggo basa Jawa iki kok ora bener. Ki bocah-bocah ki perlu diwarai carane ngitung nganggo basa Jawa sing alus. Ngene. Ini ya sing bener ngene iki. Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal, enem, pitu, wolu, songo, sedasa, sewelas, kalih welas, tiga welas, kawan welas, gangsal welas, 16, pitulas, wolulas, songolas, kalih dasa, selikur, kalih likur, tiga likur, kawan likur, selangkung, 26, 27, 28, 29, 30, 30 setunggal, 30 kalih, 30 tiga, 30 sekawan, 30 gangsal, 30 enem, 30 pitu, 30 wolu, 30 songo, kawan dosa. Kawan dosa setunggal, kawan dosa kalih, kawan dosa tiga, kawan dosa sekawan, kawan dosa gangsal, kawan dosa enem, kawan dosa pitu, kawan dosa wolu, kawan dosa songo, 50, 50 setunggal, 50 kalih, 50 tiga, 50 sekawan, 50 gangsal, 56, 50 pitu, 50 wolu, 50 songo, swidak setunggal, swidak kalih lan sak teruse. Ngono ya. Tak kira contoh kuwi bocah-bocah wis do engko tambah paham. Masa aku ki krungu wis wong gedhe barang arep ngandhake 22 kok dibasake kalih dasa kalih. Kan ya lucu. Gek selawe kalih dasa gangsal. Wah, iki perlu didandani, kudu dipahamke bocah-bocah iki. Tulung ya sing dadi wong tuwa, anak-anake do dikandhani carane ngitung basa Jawa sing bener. Matur nuwun. Muga-muga do sehat kabeh ya. Tulung do komen ning ngisor ya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.